Sampean tim nek gawe pentol cilok kaya ngene iki, tim sing gembuk empuk kaya aku ngene iki, apa tim sing pentole alot kaya watu? Tak warai carane gawe pentol sing empuk meskipun wis adem masih sesuk wadang lho, Cah. Lah, untuk pertamane gawene bumbu pentol iku ana bawang karo bawang pre, iku tak goreng, terus tak mbok uyah, penyedap karonan mrica sithik wae. Mari ngono terus tak ulek nganti lembut. Lah, terus tak siapno trigune ukurane seprapat, tak imbone bawang pre, bumbune mang, terus tak carupi karo banyu sithik-sithik wae dhisik. Mari ngono tak uleni terus ngantek kaya ngene kekentalane, Cah, ya. Terus tak antepno ning dhuwur kompor, terus tak aduk-aduk sampai kental kaya ngene iki, Cah. Lah, nek ngono terus dientas, tak imbuhi meneh dengan seperempat tepung tapioka. Lah, nek masukno ya sithik-sithik dhisik, separo dulu. Mari ngono lagi separone neh diulet nganggo tangan wae, Cah, ya, ben agak nabar. Nah, nek wis ngene iki wis siap dipulung. Lah, iki aku ana tahu sing tak irisi dadi loro, Cah. Mari ngono terus tak iseni karonan adonane cilok iki mang. Lah, untuk lebihane terus tak gawe, tak bunderi kaya cilok ngene iki, Cah. Lah, ciloke terus tak godhog ning ngene banyu, tak sori minyak dhisik ben supaya engko gak kanthil kabeh, Cah, nek pas digodhog. Lah, engko nek wis mengapung kaya ngene iki berarti tandane ciloke wis mateng, siap dientas ya, Cah. Lah, mari ngono terus dientas, didang awor karonan tahune iki mang, Cah, didang kira-kira 30 menit sampai mateng. Lah, ini hasilnya kenyal-kenyal, enak, empuk ngono lho, Cah. Lah, mari kita buat bumbune kacang. Kacang iki digoreng dhisik dengan genine cilik-cilik wae, mundak gosong. Lah, untuk bumbune ki ana bawang, brambang, kemiri karo lombok merah. Lah, keduane mau terus didadekno siji, dihalusno di blender, terus dimasak meneh, ditambahkan dengan daun jeruk karonan gula merah ben makin sedap, tak tambahi uyah karonan penyedap Royco, Cah, ya. Terus tak masak nganti mengeluarkan minyak kaya ngene iki, Cah, berarti tandane wis mateng. Lah, pentol cilok siap disajikan, ditambah kecap karonan saus sambel sing rasane jan withuk tenan ngono lho, Cah.